Wis diteni. Sampeyan nek kapan kepengin duwike gantek-entek teko maneh teko maneh kaya duwitku teko maneh teko maneh. Entek teko maneh entek teko maneh njero brangkas kuwi mbok gantek-entek. Ya sampeyan nulis iki lho, ja. Tulis iki huruf pisah-pisah ge jimat dele nang njero brangkas sampeyan to kantong sampeyan utawa kotak sampeyan. Duwike gantek-entek teko maneh ya mbok ana wis nggare teko maneh ibadah iku ana sing lillahi taala titik. Iso dicampuri macam-macam. Ana sing krana swarga. Ana sing krana ganjaran. Ana krana tolak siksa. Tapi ana ibadah krana donya. Bismillahirrahmanirrahim. Wairu jaisi kola Rasulullah ya ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha sak temene Allah iku ya yang ndop muring-muring sapa Allah idza mutihana lekane den lem-lem alfasiku sapa bocah nakal diteni Gusti Allah giak geduga Gusti Allah muring-muring nek ana bocah nakal dilem-lem sing diulingi sawaya sing ngelem-ngelem itu nek ana kancane nakal aja dilem-lem tiyang sae lumane aja un nakal kok jero niku gak oleh mrek Gusti Allah gak geduga nek sampean ngelem-ngelem ring kanca sampean sing nakal waqala ngendika sapa Al Hasan Mbah Hasan ngendika manda'a lidzalimin man utai sapa gak akan dunga noman li dolimin wari wong kang ngani ngoyo bitu lil bakok kelawan dawane urip man wae dakok urip man ono ngani ngoyo ono ahli korupsi kok didunga no umuri dawa ono no ojo cah dunga no mati ojo gak usah dunga no ini ono mbeling ojo didunga no umuri dawa soalnya apa ini ada orang nakal bajingan sama dunga ada umur itu fakot ahabah maka teman-teman seneng sopo man seneng sopo man ayak siyamoh ayyuk sowe ayyuk so ayyuk so dan maksiati sopo Allah ta'ala fi ardi dalam bumi ini Allah waduh sama seneng ono nakal nok bumi ning Gusti Allah. Ojo cah kabeh. Bi ade bumi ning Allah. Wal zalim wal fasik. Utawa wong kang ngani ngoyo wal fasik al fasik kan nakal nek ono mbeling nakal. Bajingan tengek pisan. Iku yang bayi sayuk sapa yu zamma yang to den celo-celo soal fasik terang-terang dicelo. Mbeling niku korupsi entah-entah itu negara itu yang mbak ayu dhamma kanggo apa ta kanggo ne liyal tamma supaya prihatin sopo agar cek prihatin prihatin itu perasaan hati gak enak gara-gara dilok nawang pirang-pirang liyal tamma walayum tah konco nganti dan lem-lem sopo zalim ini ada nakal aja di lem-lem ya gak apa orang beli kok di lem-lem soalnya apa liaf roh banjur bunga no sopo al-zalim al-fasya munda bunga nyolongan kok di lem-lem tapi senuh aku nyolongan mulai terkenal di lem-lem jari ini apa yang ini ditoto kabeh sambang cerita mau wa ammal mamduhu wa yadurruhu min wajhaini diwakukkan kita gak ada titik aja, wes ganti ya.
qauluhuna ganti lho bitai ujin fai ujin wama ujin ba'daha wadam lahin samyasa biasa di akbarat akhirnya dimaknani kapeja ono jero ana ono jero ning ku keterangane demi asmane Allah dai ujin bahasa Syria fai ujin ya asmane Allah fai ujin wa ma ujin ya asmane Allah ma ujin ba'da sause asma ya wa tamlakhin demi asmane Allah tamlakhin samyasa ya asmane Allah samyasa biai ku lantaran asma asadu tae kabejan akbarate madhep apa sadu maknane delok engko ana tagak gak ana ya wis kang ngurus semene bareng angel basa Syria sing penting nadomane manutae sapane wong kata baik nulis man hadzal bait iki labet bait iki mau ditulis sing bahasane gak karuan gak ro maknane hurufan khali rupa huruf mufarrokotan kang pisah-pisah saman tulis hurufnya pedot-pedot bak sin mem gak betul-betul ala kahitin yang atasi jining kertas sama kertas mojaklah dadek no manhu ing kahit kertas mau saman dadek no fi kaisen nukut yang dalam kantongnya apa nukut yang itu dunia Bruno ya, mas berlian gak enak itu dunia Bruno itu mas berlian ya kan sama dia yang nyuruh kantong itu saya itu gak kantong ya bian kantong saya ya apa ya tas yang isinya mas berlian ya kan yang penak nukut ya duit-duit ya kan bagaimana lantam food mongkoran tek-tek apa nukut wis ditani sampean nek kapan kepengin duwike gantek-entek teko maneh teko maneh kaya duwiku teko maneh teko maneh entek teko maneh entek teko maneh njero brangkas kuwi mbok gantek-entek ya sampean nulis iki lho ja tulis iki huruf pisah-pisah gejimat dele nang njero brangkas sampean to kantong sampean utawa kotak sampean duwike gantek-entek teko maneh ya mbok ana wis nggare teko maneh teko maneh tiga iwang toko kono toko kene nah lam tanfu tanpa nuku tu berapa duhi e kena mau man mau abadan selama lamanya ya yes, tidak ni lanang lanang nak no duhi entek goblok gak kelem nulis ni ni tiga jimat cek duhi e gak entek entek kape Gusti Allah sing paring ono bae sing garai paring ono ngene kene duhi entek gak sembangun pondok lho ya ya jadi ya apa di terusnya lu wetane lapangan wetane aula wes leter ribet apa sih ngeleter lagi ngelana-lana itu sama ini kok malah leter itu semua tapi saya kurang pada kasih 10 ringkas itu digawe istana sementereng yang ini sampean ini suapi ya atau tak delok rukun geruduk-geruduk nyatane wis leter apik mas tak delok sekentekan ditoto cah pondoke sampe dadi apik rasane iku lah ceritane waman wadoba waman utahe sampane wong wadoba iku netepi man ala tilawati ngatasi maca hadal bait bet ngarep mau diwoco gak leren-leren moco nih bak dal asri sausnya sholat asar mari sholat asar gak ake-ake pengen satu setelung puluh papat karena uko digawe sampean pujian nadoman bareng-bareng ya gak apa-apa silakan mari sholat asar woco pengen satu setelung puluh papat marotan ambalan lam yamur orang liwat ala yang atasiman al amu apa tahun depan ya ilawai asir ayat dadi man ghonian wong suge kita ini sama pengen payo rabi
nek mari salat asar wedok-wedok digawe natuan maca ping 134 durung taun ngarep wis payu sampean wis dadi wong sugih duwe bojo penak ta mari asar dasar watin kang duwene kekayaan dipangani sugih donya brono wasiatin kang jembar wajahin lan pangkat aridin kang luas sampeyan makne aridin pangkate luas banget go wis ditata dening pujangga iki sampean karek maca padha karo dokter wis karek nguntal pil kapsul mergo apa wis ditata bae pabrik-pabrike kapsul pabrik pil karek nguntal ae habis qauluhu bitakhin bitakfalin bisirin hurufiya bisiri hurufiya demi asmane Allah takhin takfalin lan rahasiane huruf-huruf takhin takfalin bahasa Syria gak cuman diwoco mana bi ahyalin mamyalin demi asmane Allah ahyalin mamyalin bihi kulantaran ahyalin mamyalin anurute sinar pituduh ya kena aksarokat mencorong apa nur wah pituduh yang Gusti Allah mencorong nok ngarep sampean penak ya manutai sapanu kata baik nulis apa man awif kain wifikih karet niru segitiga ya simpat telu-telu ini sama gelem nulis wis dadi karek noto, karek nulis wa kata pala nulis man haula ana kiwa tengene wifi hadal pati kala bet beti ditur no kiwa tengene wa ala kolan ngalungno sapa mandu ing wifik nang mari dikalungno alal insane ing atase menungso iki macahi gawe itu nanti kalung no kancane hasilnya rozako paring rezeki hueng insan sopo Allah Allah ibalo data anda iba wibo pak camat pak ini gak noce oleh berwiba watara suka duit dan gak berwiba wal kopulan ketompo kang udah siapa daftar daftar jadi opo kono isi kalung no ketompo ketompo karek niru bilo oh ketompo tadi polisi tadi abri itulah gampangannya sing ditulis sapa ta cah wa di utahe kala sifat wis sifatul fiqi model wifiki nok kiri yo tengah-tengah no nur ditulis karek niru sampean sama taro koe barang kang ningali sapa sira wa manut ae sapa de wong tala iku maca sapa man maca hu ing beti ya fi sobahe dalam waktu esok diwaca bet iki fi sobahi kuliah min diterus naik kena esok esa bendino sobahen kuliah min ya kena ping piro benesok diwaca sama nama roten ping wolung ambalan ping wolu gak akeh-akeh bagaimana hasilnya nala bakal merkuli sopuman merkuli khadun ing bagian wafiron kang sempurno sama bakal oleh bagian sempurno minal haibati songo wibo wibo sama bukan main karek nulis tak jadi tiru wal kopulan ketompo daftar apa bakal ketompo sing paling penting iki cah angeli wasorlan dati wajib perai ini man Tukal Badri kaya bulan purnama roh ini mencorong kaya tanggal 14 Al-Mudir kang mencorong loh itu roh ini mencorong kak metoto laya ke ora tumibo alih ngatasi man orang ngawasi ya kena ya
Lek orang ngawasi kok tuwibo gak pandang ala yang atas yang basur ahatnya apa meripati atau peningali wong suici. Wah ini ada konco sampean itu karyawan kadek masih sampean. Bagaimana? Ila ahab angin cinta sama ahad tuh yang mana langsung tergila-gila gudak sampean gandoli bokong sampean wa azala mulia no sob ahadu ingman wa akramah podo wae maknane mulia no ahadu ingman sama dip mulia no dimulia wae sekarek ngono masuk ga iso diwaca qauluhu fakun ya ilahi kasifad durri wal bala bihayyin jalahin bihalin bihal halat fakun ono siro oh Gusti Allah jauh fakun mugi enten panjenengan ya ilahi Gusti Allah pangeran kula Gusti mugi sampean kasifu durri kang nyegah kemelaratan wal balalan belayo coba-coba Gusti saman joko kemelaratan kula belai kulo sinten malih sing jaga nek sak lintune panjenengan bihayen demi asma jeneng hayyin basa sirya mare jala hayyin iku jala hamyin ta macane jala hayyin aja gampang bihalin demi asma jeneng halin bihal halat demi asmane hal halat kabeh asma husna basa sirya manute sapane wa asoba iku ngeneki hu ing man hamun apa prihatin ahumun atau susah wong sing susah prihatin muka gak kasil tujuannya wa ajazahu marudun wa aja ajaza ajaza ya ngapesakan du ingman marudun apa loro loro kena setruk gak waras-waras awing kotoat utau pedot apa asbab ya per sebab iman sebab iki gagal pedot itu gagal ya gagal sebab ini gagal sebab ono gagal walam yajid orang nemu iman mukhlison ing jalan keluar nopo ya bahasa Indonesia akhlasa tidak menemukan jalan keluar wis buntu ngono ngene buntu bagaimana cek hasil tujuannya sama putus asa falyak mit ilama kanin tohin mongko becik nuju man ilama kanin maring panggonan tohin kang bersih ndolek panggonan sing resik ya wajilan lunggo sopo man fi ing dalam makan munfaridan hali ijen aninasi sangka menungso ijen gak petuk wong nok ndi mbuh nok ndi godaan nok ndi sing sepi wayah kula ndikira mandhal bet ing labet waca bet iki fakun ya ilahi sanaja ping pira alfa ini ping 2000 marotan 2000 ambalan gak patek akeh 2000 diwaca sampe ping 2000 alon-alon ambalan wami lho dadan kurang wami atenan rong atus wa isra rong puluh marotan ambalan rong ewu rong atus rong puluh loro kabeh diwaca ping rong ewu rong atus rong puluh ambalan nok panggonan sing sepi gak ana wong sumaya sujudu mereka sujud teman nilai karena Allah sembahyang ya kenek terus sujud langsung sujud ya kenek sujud njaluk ring Gusti Allah ibare. Wayakur iki sing garai satu angeli lan zikir man al bait ing bait diwaca fakun ya ilahi kasifan duri masih tok gampang apal. Waktu sujud sama waca bait iki kake-kake asro maraten ping 10 ambalan mek ping 10. Sumayarfa ngangkat ngangkatoman roh sang siraiman mari diwaca ping 10 waktu sujud sementangi wayat kulang zikir man hu ing bet iki ya maca maneh
asramate wis 10 ambal. Saman macane bet fakun ya ilahi kasifad duri ping 10 petange teko sujud ditata kabeh. Wa isole maca selawat man ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Saman maca selawat. Ping pir asram ping 10. Hasilnya kaya apa? Fa'innallah saat temennya Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala al-mahaluhur sopa Allah iku yuzilu ngilangno sopa al-hamahu ing prihatini man mahumalan susah iman diwala-wala kena ya weh susah apa sampean prihatin apa sampean ilang gampang ya mau dipraktek lagi ngani koko ga iso dikikani ku sama sing susah wa yufarrij kurbatahu lan makna muradnya ya kurbatahu yang kesusahan man yufarrij faro jambulan bungahno sapa man bungahno sapa Allah bungahno Allah kurbatahu yang kesusahan man prihatin man ya kene prihatin apa bae bakal dihilangno Gusti Allah mamakana semongso-songso tinemu apa kurbah nek sampean duwe prihatin apa-apa disusah apa-apa itulah kam